ningali live jenengan Mas Akbar terkenal. Nggih, live streaming Mas Akbar wassalam niki. Wassalam jengkulmu. Syahalam. Nggih, kok wassalam. Syahalam. Sowira ketemu lho tadi. Wis pirang puluh tahun to? 16. Suwe men lho. Lah Mas Akbar ini dalang tahun piro kok 16 tahun. Rumangsane iki Mas nggih. Nggih. Tanggapane nek gak kleru pulang sawal iki 40 piro ngono lho Mas. Lho, bengine mok 30 kok. Tanggapan 40 ki jane melok bengi ndi kok. Lho, oh gak sing bengi iki enek 38, sisane kuwi esuk ngantek jam 8 tok. Oh. Iya wayangan. Yo gak ngono. Lah, Bang. Mbah. Wong mayangan ana 40 dina mboten, kula ki sak murpate mawon. Lah nggih alhamdulillah panggih teng mriki nyatane ya tenan Mas Akbar gak tahu ketemu ya tasik enem. Berbakat sik ganteng kaya lha kowe ngomong mau ning guri. Nek gantenge aku ora omong, nek gantenge ya standar ngono. Wah, jambut. Kowe yo ngenyek rumangsane. Piye. Mas Akbar Lah iki. pancen ganteng aku to. Potonganmu kaya suwo ngono arek dadak. Lah mau takoni ibu-ibu sing ngarep ganteng ndi aku mbek Akbar. Jajal anu, disurvei. Nggih, Survei. Pak Yon. Nyuwun pangapunten nika warga Ketawang. Nggih leres nggih. Ketawang, ayo. Ketawang niki ibu-ibu antusias teng ngajeng piyambak nika komplit red. Ganteng pundi Mas Akbar kalih Mas Komet? Sinten, Bu? Oke. Lah, kok iso oke lho jare Ora, ganteng kamu jare. Ora masalah tak buktekno sing penting. Lho, Nek pancen ganteng kono, iya. aku wis payu dhisik kono kok. Berarti kan ganteng aku. Nuwun sewu Mas Akbar jenengan apa dereng kagungan garwa nika? Ah, sapa sing gelem? Ini yo ora apa-apa. Iki yo sithik nyelengit lho ki. Cekit biasa niki kula mboten nate. Kok iso ngarane sapa sing gelem rumangsane lho. Wong masyarakat Ketawang we survei ganteng Akbar lho. Lho, Ganteng tok gak cukup rumah tangga lho, Mas. Tak omongi lho. Karena Mas nganten, Mbak nganten niki. Niki kan ngunduh pelem. Ngunduh mantu. Mantu. Ngunduh pelem yo ngepelem sapa? Ngunduh mantu to. Mas sinten kalih Mbak sinten? menika Mas Mas Panda. Panda kalih Mbak Vina. Ora cukup gur ganteng tok. Lah terus Sing penting eneng lanang eneng wedok. Lagi dadi. Lah ngono. kok syarate wong rumah tangga pengen omah-omah nikah kuwi Tanggaku kan ganteng eneng 10 luwih ya gak payu-payu. Kuwi mergo wong gak nekat lho ngono lho. lah syarate nek pengen ndang rabi piye? Lho, nek aja wedi ora duwe apa-apa, aja wedi tanggoku langsung nikah. Bar nikah apa-apa saiki duwe. Alhamdulillah. Sik ngene iki berarti aku padha karo ngangsu kawruh nyecep ilmu sadurunge aku sok rabi ning Mas Komet sik. Lho, yo ki sana. Wah, modele kaya tagak mik ngono Kak. Lho, diakui maupun tidak iki real. Piye? Omah-omah piye? Saya sudah mempunyai 2 anak. 2 anak, cewek Iya. cowok cewek, cewek cowok cowok. Aku seneng cewek-cewek. Lho. Anake 2 cewek semua. Nggih. Cewek-cewek. Nek cowok-cowok aku gak pati seneng, Mas. Ya ora kaya cowok nggih Mas Akbar nggih. Nggih no cowok. Anak lanang kuwi disekolahno dadi sarjana seni contone Mas Akbar. Nyatane saiki ya terkenal nyambut gawe ya penak. Ning wedok iki luwih gemati. Gemati wong lanang, Met. Aku gak seneng wong lanang ki angel disapih ya angel. Sik to, ning ndi ki gemati wong lanang. Nah. Angger pernikahan iki mas kawine saka wong lanang lho. Wong lanang. Sing ragati wong lanang lho. Iya. Ning masalahe ora kuwi. Masalahnya apa? Nyapih ki lho, lak bayi lanang karo bayi wedok kuwi angel bayi lanang, Mas. Mula ngrepotno ibuke. Ngono lho. Alah, kowe iki alasanmu apa kok iso angel wong lanang lho? Angel lah bayi wedok nek golek ndok tembean disuwuk dadi wis ora mik meneh. Selawase wis ora mik. Ora mik. Nek lanang. Lanang lu kaduk wah aku sik iya. Kowe hati-hati untumu entek lho sesuk kakean. Kakean ngombe kuwi mau kok. Ora tak kek gula kok. Ngene iki kan namanya pornografi to. Pornografi. Iki awake dhewe bareng nglakoni poso sesasi. Nah, Sampeyan minal aidin wal faidin karo kula. Walah. Piye iki? lho, maksude Lho kene ya nek bodo to, Mas. Lho. kowe tak kekrek cangkemmu lho engko. Lah kuwi takon kok. Oh, bodoh iki angger menganut agama Islam, berarti yo duwe lebaran kabeh. Duwe bodoh ora ngoten nggih Mas Akbar nggih. Contone Cak Yon kali kula. Nah, upamane upamane aku sing nom. Mas Akbar ki cara meneh dadi bapakku. Heeh.
Rono kadung. Lah iya didelok carane, ditingali sing apik. Oh iya. Wong nom ki kudu ngaturke lungkut. Unggah subacita. Dicontoni, Contone sing apik kok ora ngingetno